Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan wantun berjuang gayuh gesang kasuwargan. Pancen lumantar sakramen baptis kula panjenengan sampun nampi metere kekal. Injih menika dados kagungan dalem Allah lan ndarbeni warisan panebusan ingkang sampun dipun tindakaken dening Gusti Yesus lumantar sangsara seda lan wungu dalem. Nanging temtu supados kula panjenengan menika dados pribadi-pribadi putra-putraning Allah, murid-murid dalem Gusti Yesus sing duweni rasa atur panuwun, temtu nggih kedah berjuang. Apese kula panjenengan bangun gesang ingkang ngemperi menapa ingkang dados kersa dalem Allah, tansah taat suyud dumateng Allah lan nglampahi gesang kados tuladanipun Gusti Yesus piyambak. Mila anggenipun kula panjenengan bangun iman menika nggih wonten perjuangan. Awit lumantar iman kapitadosan kula panjenengan ngetingalake kados pundi nanggapi katresnan dalem Allah lan sih kasaenan dalem ingkang sampun kaparingaken. Wonten ing perjuangan bangun lan ngayati iman kula panjenengan nggih kedah metung. Pitungan ingkang sae, pitungan ingkang jangkep menika lajeng jalari anggenipun berjuang tanpa muspra. Nek mung waton berjuang tiwasna wis kurban werna-werna ning akhire sia-sia. Nah menika kados yen kula panjenengan bisnis utawi bangun usaha mesti lak petungane jlimet tur werna-werna supaya apa bisnis sing arep dilampahi ya iso ngasilake, iso nyukupi kabutuhaning brayat utawi kabutuhaning pribadi, utawi nggih saged lajeng kangge mujudaken menapa sing dados idam-idaman. Lan petungan menika sampun dipun warisaken simbah-simbah jaman rumiyin, anggenipun nglampahi gesang apa-apa kuwi dipetung. Menapa malih yen babab mirunggan, mbuh kuwi duwe gawe mantu utawa arep memulai sing wis sumare, utawa arep tandur, arep panen, arep ngedeke omah utawa renovasi omah, ya dipetung supaya apa kabeh bisa kelampah kanthi lancar, kabeh ora ana alangane lan tundhone hasile ya sae. Pitungan menika ugi ingkang dipun alem dening Gusti Yesus lumantar pasemon ing waosan Injil dinten menika. Nah, pitungan menapa ingkang dipun alem dening Gusti Yesus? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 16 ayat 1 ngantos dumugi 8. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, ana wong sugih duwe juru gedhong.
Juru gedhong mau dilaporake ngabul-abul bondo, mula banjur ditimbali lan didangu. Kepriye kabare? Saiki ngaturno tanggung jawab. Kowe wis ora kena dadi juru gedhong maneh. Juru gedhong iku nuli gagas lan ngunandika, "Ge arep ngopo aku iki? Yen sida dilereni, macul aku ora kuat, ngemis aku isin. Wis, aku nemu akal. Yen aku dilereni anggonku dadi juru gedhong, kudu ana sing gelem ngukup aku ana ing omahe." Sing padha utang marang bandarane diundangi saka siji. Sing teka dhisik dhewe ditakoni, "Pira utangmu marang bandaraku?" Wangsulane, "Lisah 100 tong." Celatune juru gedhong, "Iki layange utang, wis lungguha tulisen 50." Liyane ditakoni, "Lah kowe pira utangmu?" Wangsulane, "Gandum 100 pikul." Juru gedhong kandha, "Iki layange utang, tulisen 80." Bandarane ngalem juru gedhong sing ora jujur mau anggone duwe petung. Mula bener ana ing donya luwih petung ana ing pasrawungan tinimbang putraning pepadang. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, dumateng para murid Gusti Yesus paring pitedah supados anggenipun nggayuh kawilujengan, nggayuh kararjaning gesang langgeng kedah mawi petung. Wonten ing pasemon kala wau, juru gedhong utawi bendahara sing nggadhahi tanggel jawab menggaing Raja Brana bandarane arep dilereni merga ana isu juru gedhong wau ngabul-abul bondo bendarane. Gusti mboten ngalem anggone juru gedhong kala wau mboten jujur. Rikala sampun gadah niat kudu ana wong sing gelem ngukup dheweke lajeng ngowahi utange wong-wong marang bandarane. Lenga 100 tong terus dikon nulis 50, gandum 100 pikul dikon nulis 80. Menika tumrap bandarane ya rugi, merga utange 100 kok mung ditulis 50, utawa gandum 100 pikul kok mung kon nulis 80. Ning tumrape sing utang seneng, merga terus didiskon utawa utange dikurangi, lan mesti nganggep juru gedhong kala wau wong sing apik, wong sing ngerti, sing paham marang karepotane sing utang kala wau. Naminipun utang kula panjenengan sami nggih ngraosaken pas utang ki seneng, ning pas nyaur utawa pas mikir kepriye carane nyaur utang, nah menika sing marai stres, marai mumet. Mila lajeng sok-sok jaya endo nek wis mangsane nyaur utang. Ananging bilih juru gedhong kala wau lajeng ngupadi ngupaya kepriye carane supaya piyambake bisa urip yen pancen dilereni, merga sadar yen macul wis ora kuat, yen ngemis isin, nah kudu duwe cara. Menika ingkang dipun alem dening Gusti, awit juru gedhong kala wau lajeng metung kepriye anggone ngadepi urip sing bakal kelakon. Para murid ugi dikersakake supados anggenipun ing sakmangke ngadepi pungkasaning jaman, ngadepi gesang langgeng, kudu ya duweni petung. Ora mung sak kepenake, ora mung yos urip ki dilakoni ning tanpa usaha sing tenanan. Apa-apa nek ora diupayake tenanan ya ora bakal dadi apike, ora bakal optimal hasile. Bapak Ibu sing dados petani nek anggone macul, anggone dedel utawi ngrawat tetanduran ora tenanan, ya hasile ora bakal maksimal.
Mila simbah-simbah rumiyin menika nuruti menapa sing dados pranata mangsa. Supados menapa kanthi pranata mangsa menika biyantu lan asung pitulungan dhateng para tani supados menapa yen tetandur yen panen menika hasile ora ngrugekake. Nah, para murid dikersakake ugi nggadhahi pitung anggenipun nderek Gusti. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun gesang menika nggih tansah metung, boten metung babakan keuntungan utawi kerugian raja brana, ning kados pundi tansah nimbang-nimbang anggenipun ngupadi nggayuh gesang kasuwargan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.